ilir-ilir tandure wasumilir kang ijo leren dhisik Kang Garing. Iya. Leren dhisik Gong. Heeh. Iki awake dhewe nderekake Ndara Janaka ngupaya marang murcaning Ndara Pringgondani. Iya. Ora lali uga nderekake Ndara Angkawijaya. Ya sabab oleh tresna karo Kadang Sepuh nganti moh kaya dalam kasaten Plangkawati. Kabeh para putra Pandhawa padha budhal ngupaya. Iya. Kejaba saka kuwi, Truk. Piye? Aku kok kesengsem karo tembang iki mau ya, Le. Iki mau tembang ilir-ilir. Wis sing yasa sapa, Truk? Ingkang yasa Njeng Sunan Giri ingkang Sumare ana ing Gresik, Jawa Wetan. Weh, mangkono. Sing yasa Njeng Sunan Giri, heeh. Sing mupilarke Njeng Sunan Kalijaga. Sing mupilarke, manut layang sastra Niruda sing wis tak waca, jaman para wali kuwi dalang pertama kali Njeng Sunan Kudus. Njeng Sunan Kudus, Njeng Sunan Kaliswita, Njeng Sunan Kudus ajar dalang, kasembadan kelakon dadi dalang. Siar agama Islam kanthi handalang. Nyang dipapan ing ladan Pulo Jawa Njeng Sunan Kalijaga. Mbok babar pisan diwerdekke tembang mau karepe piye to, Truk? Ya. Tak ajar merdekke tembang ilir-ilir. Iya. Lilir tandur sumilir kang ijo yura tak sengguh temanten anyar. Kuwi mengko karep gugah-gugah wong sing padha ilang gregete. Ayo padha nglilira. Ayo pikiranmu padha gumregao, elinga marang tanggung jawabmu dhewe-dhewe. Kowe isih ijo royo-royo tegese isih enom, ibarate kaya tandur kang lagi sumilir. Aja berketungkul enak kepenak kaya dene temanten anyar. Bocah anom panekno blimbing kuwi. Iki mengko karep kowe isih enom padha wani ngrekoso dhisik, ibarate kaya wong sing menek blimbing mau. Mongko blimbing kuwi lumrahe linggire lak 5 to. Iya, lumrahe linggir iki 5 tumaraping blimbing. Kanggo wong sing agamane Islam manembah 5 wektu padha tindakno, aja nganti tok gotangake lan aja nganti mok tinggal. Lunyu-lunyu peneken nadyan upama 5 wektu mau tok anggap rekoso ning lakonono. Monggo yen wis kulino lan mapan rak wis ora rumangsa rekoso, malah kepro kowe dosa yen to ora nglakoni menembah 5 wajib 5 wektu mau. Ngono kanggo masuh dadatira. Sumurupa manembah wajib 5 wektu kuwi kena kanggo masuh jiwa lan ragamu. Terus dadatira kumitir bedhaing pinggir. Nadan uripmu dhisik kuwi kebak dosa. Paribasan mau 5 wis tok tindake kabeh nanging
yen kowe wis gelem nampa pituduhing agama mongko tok andhemi lan tok lakoni kanthi temen kuwi bisa masuh jiwa ragamu sing reget mau sing rusak mau mula diibaratake dodote kumiter bedhaing pinggir kuwi mau damana jlumatana kanggo seba mengko sore ya kanthi kowe nindakake sakabehing piwulenging agama kang tok rasuk lan tok tekuni para gelem ninggalake kang dadi larangane agama lan kowe wis mertobat kuwi tekse kowe wis eling yen menungsa iku bakale seba marang ngersaning sing gawe urip ya kanthi jiwa ragamu sing wis dikumbah resik mau ing mengkone kena kanggo seba ing ngersaning Gusti Allah ngono mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surak hayu mumpung kowe isih enom isih padang polatanmu mumpung isih jembar kalangane mumpung isih jembar serawungmu isih tangih gegayawamu ya surak hayu sing tegese kowe tumindak sing becik sing piguna tumrap marang wong liya ya ta jumbuh marang piwulang agama sing surasane sak apik-apike wong-wong sing piguna tumrap nyang wong liya yen tumindakmu becik lan murah kabeh marang bebrayan mesti kowe didongake rahayu slamet dening wong akeh marga lumrahe wong surak kira surake wong akeh iya suarane wong akeh kuwi kabeh padha ndongakake memuji mrih rahayuning uripmu marga tumindakmu becik wah gila Kang tembang lawas iki weh jebul surasane becik banget tembang-tembang ben iki pancen mengko surasa becik ya terus iya mula maca pat ki sayane sih relevan marga kuwi mengko piwulang kabeh iya mula sing agamane Islam aja gemampang mengharamkan wayang kudu matur nuwun karo wayang marga dhisik kanggo siar agama kuwi metode jaman para wali agama Islam sebar biyen iki ora nganggo pedang ning nganggo gong lan wayang diprakarsai dening Jeng Sunan Kalijaga ngono ya Gong iya nek aku ora mung yakin ora mung hakul yakin kepara ainul yakin Jawa Timur gak eneng sing mengharapkan wayang iki ora eneng ngono ya iya cekake luwih boleh Ponorogo yang ngger pondok kalau mangsa wayangan pondok Gontor nalika milad ya wayangan pondok Ngabar ya wayangan lan liya-liyane iya ha iki ndeke dhewe kok dimoi piye ndek dhewe disingkirke. Mula kudu iso mbedakake, kudu iso milahke di antara adat, tradisi, budaya lan agama. Kuwi kudu iso milahake, aja dicampur, aja dicawuhke. Kebubrah. Iya. Agama kanggo ndandani jiwane menungsa sing urip ana donya iki menambah ngersane Gusti Allah. Budaya kuwi mbabar kaendahan. Adat iki sing wis dikulinake ana nggon daerah kono. Tradisi semono uga kuwi wis dumadi wit biyen mula. Iya. Coba dhisik iki asline jenenge Sasadara kuwi jaman Hindu. Ning bareng wis mlebu Islam dadi sadranan. Kuwi dhisik Sasadara. Wah iya dadi pamane kowe ngobong dupa kuwi ora kok dienggo apa-apa, dienggo pawangi jroning omahmu kono kuwi ben wangi. Ben arum gandane. Nek wis arum gandane wangi, andune kuwi bisa ngeningke cipta gampang manembahi ngersane Gusti Allah. Kejaba nek kowe nyembah kayu watu lah kuwi lagi sirik. Ngono ya. Iya. Apa ya gumun wong gong ora dipangan kok haram. Ora haram malah karem. Ha iya. Monggo akeh lho gong, perjuangane gong nyang agama Islam iki akeh. Para kadang-kadang dalang ya semono uga ora sithik oleh udu kanggo siar agama Islam nganti gawe lagu-lagu yang bernapaskan agama Islam kuwi betek-beteke nyengkuyung sumebaring agama Islam aja dimungsuhi. Iya ora seneng wayang monggo ning aja gampang terus nibake pituduh utawa nuduh nyang wayang kuwi haram aja. Iya dalang haji saiki akeh lho Reng. Akeh sinden haji hajah ya ana kok. Iya nek wis hajah ya sing lahir batin
Iya. Kaya garing aja nganti kaji tomat, ketoke tobat kan omah kumat ya aja. Ya ora to. Jenenge we kaji tekate wis nyawiji. Nuhuni dawing Gusti Allah lumantar Rasul. Iya. Mlayu ora ketang klungsu-klungsu ndek udu. Iki ya budaya, ya sithik-sithik si arek agama, ya sak kadewasane dhewe-dhewe. Iya. Lan maneh kudu introspeksi sebagai dadi garing, dadi bagong, dadi dalang kudu introspeksi. Banyak ya kena ning nek sing kira-kira rawan aja nganti dicake. Guyon kena ning aja nganti menyinggung masalah agama. Marko kalau masih kancaku dalang ya ana lho sing guyon sembrono ning malah kuwi ndrawasi upamane jam 3:30 wis krungu adzan. Lah kok dalangi muni mbok adzan iki leren sik to. Wayang ora mbok adzan. Adzan tak bendina wayang ora sebendina. Kuwi aja ngono. Kudu mah wayange sing mandhek aja kok mendhek sing adzan. Iya, wong kuwi wis wajibe kok. Lah, guyon ngono kuwi aja dienggo. Kuwi rawan. Ngono ya, Tru. Ana neh sing banyul karepe lucu ning jane ora lucu malah gawat. Pamane wahe kok kayu. Lho, jare sekul karo tahu lho. Kuwi cangkeme sapa ngono kuwi coba? Lah iya ora kena ngono kuwi. Kabeh kudu daya dinayan reksa rineksan. Iya, heeh, Tru. Aku ya mung ngilingke karo para kancaku Petruk liyane. Ayo guyon ya kena ning aja menyinggung masalah agama. Kuwi suci kok. Iya, Iki kersane tuan rumah Pak Miswanto gong wayang dilenggo saka kulon. Iya, komplit. Sak pengrawite saka paguyuban Amardi Budaya dadi indah cekane abdi ngabdi nusa bangsa lumantar seni. Iya. Sindene kliwat ukur ya, Tru. Adate 4 iki maksimal 5, iki malah 8 lho. Ha iya, Hasta Widowati. Hasta iki 8, Wido iki swara, Wati iki sugih. 8 sugih, swara lumayan. Kaya padatan sing sok sebo iki dong komplit sebo iso kabeh. Iya. Sing tengen kupas iki waranggana lokal. Ki sinden ning ya pegawai negeri PNS. Iya. Mbak Lucy, Terus angka 2 Ibu Mami Sleng. Wah, nganggo sleng kaya adikku. Iya. Terus angka 3 Ibu Erni saka Kediri. Angka 4 Ibu Setiawati ya saka Kediri. Terus angka 5 Ibu Fahmiatin iki ya made in Ponorogo yang sudah go internasional. Waduh, Bu Fahmi ya. Lho. Maune ya pertama nderek awake dhewe. Pertama kali nderek awake dhewe zaman ajaran dhisik. Lah bareng wis dadi apik, wah wis saiki sapa ngendi-endi wis. Kalimantan, Sulawesi, Sumatera, Papua. Lho iki aku ora kok ngelem ning kuwi kasunyatan. Lha coba to, cah Ponorogo lho, tekan Papua. Kalimantan iki sabane Pahmi. Mbak mumpung bocahe isih melek, apa turu to kok ngundahe melek no. Tak takonane, ayo mik diadep nduk. Tak interview iki mumpung ning Ladan Ponorogo. Kok mung Ponorogo. Janjane iki alamat sing jelas sing ndi to, Nduk? Lairmu nang ngendi? Desa ngendi? Utawa dukuh ngendi? Kelurahan ngendi? Kecamatane ngendi? Ayo ngaku dhewe. Timbang sing ngomong aku ndak dibati. Nggih. Dalem asli saking Dusun Segropyak, Pulung Merdika nggih. Pulung Merdika. Kecamatan Pulung. Kabupaten Ponorogo. Oh. Lairmu ning kono. Nggih. Terus ndek mben sekolah ning Solo. Nggih. Ning SMKI. Nggih. Anu rampung ya? Sampun. Rampung. Terus nyang STSI. UNS, Pak. Oh, UNS. Oh, UNS. Kuwi apa ya tutup apa semester pira terus metu? Oh,
Oh, nggih mboten. Piye? Mboten Mboten piye? lulus. Oh. Marga wis meteng. Wah, takon. Ya, ya. Saiki putrane wis pira, Nduk? Sampun kalih. Lho, Nduk. Inggih. Isih tambah apa? Insyaallah mboten. Loh, isih 6 kok. Nggih pados ragat. Ya. Wis nglumpuk ragate kok. Iya. Kabeh. Oh, kabeh. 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 Nggih, rencana kalih ngoten lho. Oh, rencanane loro. Kabeh ning dhewe kebrojolan terus ora ya seloro kuwi. Rencana iki loro, ning ya kudu eling ya Pahmi. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, lima donya ki menungso ora ngawruhi. Kabeh diastut dening Allah Subhanahu wa taala. Kuwi wajib ditekuni ibadahmu ya, Nduk. Agama Islam ta? Inggih. Lah, salat ya aja nganti kendhat ya. Amin. 5 waktu kudu ditindakake ya, Nduk. Inggih, amin. Aja menuruti hawa nafsu ya. Wong urip kuwi aja sok nyukupi butuhe karep ning urip nyukupana butuhe urip. Wah, bagem mejang ini. Ora mung ngandani anakku ya, ya sak anakku iki. Lah iya. Nggih, matur nuwun sanget. Rabi ya pisan dadi wae ya, Nduk ya. Inggih. Ora usah bola-bali ya. Amin. Wis. Dadi manten ki seneng ning aja seneng dadi manten. Waduh. Supaya kancaku kok jerabe to hobi kok Pak De. Weh. Dadi manten kok hobi. Anjen semprul kuwi. Lah iya, bojo wayune kaya ngono, pawane entuk, gandare entuk, swara becik lho. Lah kaya sida ngedlong wong liya. Iya. Bareng gulane dhuwur terus tele-tele. Isih kuwate dikatok-katoke nganti wilalah jan. Bagusi. Hari gendis kula kawan atus kok Pak Mudar iki. Wis mau dikeplek-keplekne kaya lele. Iya. Dislethik meneng ae iki mau bocah iki. Oh. Bubuk. Iya. Deh, tutupi lambene isin. Ya ora. Ya kabeh ku nek kowe tok teruske malah diwales ora iso omong lho, Kang. Lah iya. Kono pawatane banyu iki milih nyang ndi ngono kok. Nah, iya. Mesti kuwi sing digugul kula banyu iki milih nyang ndi. Ora mesti nek mengi iso muncrat ya eneng, pancuran muncrat ya eneng. Ya tak jawab dhewe. Tak betengi sik kok. Mas Gareng. Nah. Dawa. Kepareng lenggah ing mrayogi kula badhe nglajengaken badhe empang lor pesindan rumiyin. Durung rampung. Iya. Durung rampung kok. Terus sisi malih niku Ibu Darsini saking Sragen. Ya ora mesti ya sok Sragen, sok Jakarta. Daleme loro, Sisi malih menika Ibu Rusiati. Menika saking Boyolali. Lho jare dilanggu. Lho jare purba dadi grobogan. Ruwono sik kupingmu iki. Saiki wis nderek sing kakung ning Boyolali ngono. Oh, kejaba. Ha iya. Wis kuwi sak matine ning Boyolali kono wis ora bakal pindah. Amin. Amin. Muga dongaku mandi. Amin. Amin. Terus terakhir kae widodari saka Nglembah. Aduh. Bu Paerah. Dhisik awake lemu saiki rada susut. Malah apik. Malah saiki dadi 6 neh. Iya. Monggo mriki nglempak mriki Mas Dikin, Mas Gareng. Nah, niki nek pun wanci gara-gara niki bagian jenengan. Jenengan sekalian. Nggih. Cobi ing atase niki pun wanci jam pinten penonton tasih mbludak.
Wah, lagi pancen iki karakter masyarakat mriki Pak menawi wonten tontonan jan remenaken. Saestu. Nggih, yen pun mulai goro-goro ngeten lenggah malih. Lah nggih. Oh, lenggah, Teh lenggah. mawon, Pak. Nah. Jan ketok kaya ombak banyu munggah mudhun. Lah nggih. Nggih niki tresna ten budaya. Khususon kesenian wayang kulit pun dadi pekaramanipun Piyayi Ponorogo Mas Garing Mas Dikin. Leres. Mila nggih sembah nuwun dhateng Pak Miswanto kepareng ringgitan dalu menika estu-estu dana raos. Dana ora kudu wujud dhuwit kita Mas Dikin Mas Garing. Leres. Niki nyeneng dhateng para sanak sederek tangga palih gitu. Nah, kali nggih niku dengan catatan upami badhe mirsani utawi nanggap wayang kulit nggih kira-kira diukur. Diukur kepiye? Mergo wayang kulit ki lak tontonan ya tutunan kaya Heeh. panjenengane Ki Anom Suratama ya nuntun marang kebecikan. Iya. Ngono. Ki sing diomongke karo kowe karo aku mau lek omong-omongan Pak Anom ki ngendikan mawa isi. Mawa teges tuntunan ya tontonan iki ngandung filsafat agama. Mula kudu ngati-ati bab wayang ki. Nganggo sindiran barang. Sindiran. Nganggo ngelok-ngelokne kancane barang. Kowe ya krasa to? Sithik Oh ya tegese ya di perasaan ngono. asem ya kok wong ora di perasaan kepiye. Lah wong kowe ya ngono, wong urip pisan kok mbok nggo royal tok. Lah kenapa dhisik ya melu ngono lho. Lho aku lak guyupi. Ya padha wae dosane ngene. Oh sami ta? Nggih. Sing beda karo sing melu ki padha Oh, to. sami mawon. Waduh. Sok meneh aja ajak-ajak. Tak budal dhewe wae. Malah sing ngerti dalan. Lah bon padha dosane kok melu karo ide, padha dosane ya budal dhewe wae kok. Kok senane. Kula namung ngaturi pemut kok Mas Garing Mas Dikin. Nggih. Wayang nggo dakwah wah pun dakwah ora sing apik, sing elek didakwahke gumantung para sing mirsani pilih sing endi. Ae. Kabeh ditumplak ning nggon kelir. Tumplak dikelir. Mula jenenge wayang, waki watak manusia tergambar semua. Yang baik mari kita ambil, yang jelek kita lepas. Menika nggih saged wayang. Wayang. Wonten malih wayang wajib sembahyang wonten Wajib malih. sembahyang. Kenapa lek wayange kudu dikeki kelir putih kuwi? Lah kowe yen kertas koran nak Pak Anom randalan maca terus. Ngaten Mas Dikin. Nggih. Kelir mula putih niki mujudake jagat. Jagat niku resik. Jagat niku suci. Sing reget niku menungsane. Nah, Sing ngregeti menungsane nek jane jakate resik. lah iki angger menungsane iki sing ning kono ki aku ngono ya tetep putih, kowe ya lethek. Ya ora ngelem-ngelem awake dhewe. Lho, lah wong aku ki ora ketang sethithik kae Kinarto Sabdo tau gawe kae. Ngasta tembangan sing ngemutake marang para manungsa kae. Aja nyembah kayu watu, nyembah Kang Maha Suci. Kayu watu iku papaning brahala, setan priprayangan nuntun mring neraka jahanam. Nembah pangeran to kang peparing nugraha, duh Gusti ingkang mulya pangeran maha kawasa, paring sandang paring boga nuntun marang swarga loka. Mula ya awet tembange. Terus dibacutke. Piye? Salatullah salamullah. Ya, selawatan. Ala Toha Rasulillah. Kur, ya. Salatullah salamullah. Ala Yasin Habibillah. Kowe. Terus Lho sing lebokke kowe kok aku sing nembang. Lah iya aku sing kur. Oh iki aku iki. Iya.
Ya sekali tempo ya nganggo isen-isen. Dipentinding sik pas gamelane. Aku saling ngrungokke kenong. Neng. Ngrungokke kenonge mleset ya Pakde dadi aku ya bingung karo ngangkat. Puto galak. Keduwuren. Neng nong. Padang rembulane tanggal siji ayat pengen urip lumayan sregep pono anggonmu ngaji Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah padang rembulane tanggal loro yen pengen urip lumayan sregep sinau ben ora bodoh Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah repote dadi petani Repote piye? salate aja nganti lali Bener. apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah repote yen garap sawah salate aja nganti wegah apa maneh yen wayah panen salate aja nganti leren Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibi Yoga. repote yen dadi yoga Terus salate blas ora ana apa maneh sing tukang ngendang Kenapa? ora tau salat seneng wedokan Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibi sinden. repote yen dadi sinden Terus salate wis mesti kopen oh iya. asinden jenenge Badar sini Piye? sedelo maneh arep munggah Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin Pengarang lagu. habibillah Pengarang lagu. repote pengarang lagu Salate. salate ora tau apa maneh sing jenenge dikit ora tau
salat seneng kawin. Repote penyanyi putri. Ayo. Repote penyanyi putri. Salate. Salate ora tau keri. Apik kowe, Mbok. Apa meneh jenenge Wiwit. Kenapa lek jenenge Wiwit? Ora apa-apa. Lek wani repote yen dadi dalang. Ayo. Tansah sregep leh sembahyang. Dalang iki anom surata. Wong apik seneng derma. Selamat. Nyambut gawe ameng-ameng nyawa kan. Kowe takon tok lek golek tebusane iki lho dledek. Iki uga salah satu siar agama. Siar agama dirungokke, siar agama. Iya ora menteleng ngono kuwi. Ngelingke marang sesama samaning dumadi. Oh ya. Dadi kabeh iki mau dadi panutan ya. Wah. Ditutup sik selawate urung rampung. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Suwe gaya Banyu Mas. Ya iya. Kan nderem den. Aduh. Terima kasih Kang Gareng sakdike. Lho, Mbak aku ki kula dereng ngaji ning bangsa siar ngeten niku nomor 1, Pak. Nggih. Ono lho sing wis haji ning ya. Apa? Piye Mas? Ono sing wis haji ning ya. Apa? Ning ya apa? Bosok. Kok bosok piye? Wong ya kan kowe iki sarane kowe iki haji ya kowe melu siar. Lah siar bedine ya siar, lah aku nganggo pentas berarti ya nganggo siar. Lah ndi? Lha iki mau salatullah pas apa nyanyi? Ha iya gur salatullah cah SD wis iso. Ukarane ngono lho Le. Wah. Urip ning donya ora selawase. Amung besok bakal bali nyang omahe. Asli suwarga kanggo kang padha iman utawa neraka kanggo kang nurut setan. Amin. Bener sing nurut setan wis ing neraka. Nggih. Iki ora kita setitik nggih kedah sembur-sembur adas ya. Terus inggih. Ngono. Wong jenenge anu wonten titipan Menapa? saking Pak Hadi Pranoto ingkang kagem transit Eyang Kakung, Pak. Oh, nggih simbah nggih. Ngersakaken Eyang Kakung ngersakaken prahmen. Oh, prahmen? Nggih. Prahmen sing ampun kersakaken Sri Bombok. Sri Bombok, Kalu ketoprak kalu. Sri Tanjung. Oh, Sri Tanjung. Sri Nggih. Tanjung. Monggo. Tanjung pramila gandeng menika wonten tokoh ketoprakipun Muhammad Shodikin. Tak pasrahke awakmu. Ah. Putrine Mbak Wiwit. Nggih yen tesih purun nggih Wiwit. Lho piye ta kok Maksude lek Tegese jak ketoprakan iki gelem apa ora tarenen sing. Tegese kita memberi hak jawab pada dia. iya Mataram masih tak? Iya, duduk tak. Tuk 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 tuk. Jarwo nalika ngalakon. Sri Tanjung. Wong wadon ora bisa dadi tepa tuladaning kaum putri ing Sukodana diamput. Gareng.
ketoprak kok miso iki. Ketoprak kok miso-miso to, Gareng? Mare ketoprak ora payu yo ngene iki lho. Gareng. Lho ketoprak kok ono garenge. Lah ya ora apa-apa iki di anu apa? Ora ketoprak arene garenge ning ono Kolaborasi. ono garonge. Oh, Ora ning garenge ning ono garonge. Dilaborasi iki lho. Kene. Iya. Pawarto sing ndak trimo Leres. Lho kok leres urung ngomong aku iki. Lho panjenengan lak sampun nampi to. Lah iya. Apa bener? Leres. Aku urung ngomong, urung ngandhake Lho masalah. kawula iki isine mung leres kalih leres. Kok muni boten lak mbok pacal. Lungguh sing apa? Iya, sediko. Sing ngongkon lungguh ning kono sapa? Rada mundur. Gareng. Nun, Kene. Oji. Iki kaya wong setruk. Laku dodok ketoprak laku dodok. Goblok. Lah kok malah menteleng ning aku sutradarane malah mbok pentelengi. Iki. Pawarto sing ndak trimo yen saklawase bojoku tak tinggal ngupadi tumbaling praja. Mas pitung gelung gembala pitung plengkung. Apa bener yen bojoku Sri Tanjung kesengsem karo ratuku Sila Adikrama? Gareng, lho, kita jak omong nggih. Lah lah kowe rono kok aku ning kene kok. Ada badapan kalau berani. Apa bener? Nuwun. Gusti Adipati kok dalam kesusahan. Kepala kok nabi kok. Ngomongmu sing cetha ngomong apa? Ngomongmu sing cetha. Ketoprak biyek kok ngono kuwi. Oh, ketoprak dhisik. Ora cetha ning ketok omong ngono lho. Menapa? Pawarto sing Menawi dangu dumateng Kang Nabdi jelas Dewi. kula mboten saged matur. Lah kenapa ora gelem matur? Awit Kenapa? Ora gelem matur kenapa? Awit Kenapa ora gelem matur? ora ngetoprak ra paten. Lha ya ora apa iki duka patihe iki duka. Duka ya duka, ning ya ngerti sing salah sapa. Sing salah kono kok aku sing didupaki. Lha kowe kan tak kan jaga ning kaputren. Apa bener yen bojoku selingkuh karo Sila Adikrama? Kasinggihan. Loh, kasinggihan bener. Menawi boten klentu mekaten. Oh, Awit ki sampun dangu panjenengan boten ginakaken. kowe sudah paksa nek kowe sudah paksa. Tegese kowe iki kerep lunga ngono lho, sida paksa lak sekerep lunga. Lah kudune kowe iki ceritane kuwi tetep kowe iki ngrungkepi Bendara Ibu Putri. Pertiwi. Ora Bendara Putri kowe ora perlu dadak ngaku kaya ngono. Nggih, mboten. Kasihan mboten. Keng garwa mboten badhe wantun nglebetaken lanangan. Kok lanang. Wong lanang ngono lho, Si Tanjung. Nun. Kono si Tanjung iki kono. Ah nggih menika Keng garwa Sri Tanjung. Si Tanjung. Wonten dawuh Kang Mas. Apa bener yen saklawase kowe tak tinggal ngupati tumbaling praja Mas pitung gelung gembala pitung plungkung kowe njur kesesem karo ratuku Sila Adikrama kowe kedanan karo ratuku Sila Adikrama kowe gatel. Jawab. Menika mboten laras Kang Mas. Kaya kompeni. Piye? Mboten laras. Wah, Pak Agil iki kemproy ra omong. Ora. Kowe ora gelem ngaku. Menika saestu mboten laras. Ngaku. Gusti lara. Ngaku. Reng. Jebul lara tenan ya Reng. Ayo Kesempatan ning kene kesempatan ngajar kowe. Ning isor ora wani dheweke. Ya. Menika Aku. mboten laras saestu Kang Mas. Gareng. Gareng. Nun. Gin. Wonten dawuh Ngaku ya. Jenengan mireng penonton ngendi Kang? Piye? Wanenono wae wong bongkeng le. menawi nun sewu. Rakyatku apa kowe tak bacok lah.
menawi dados rol sampun duka teras. Mangke menawi sampun pensiun ngetoprak stroke panjenengan. Ngerti Patih Sida Peksa mripate abang, Mangertos Kang Mas. Apa? Beleken. Sida Peksa cengkiling mara tangan. Ngerti piring langsung mangan. Injih leres saestu menika awit panjenengan menika nggragas kok nggih. Kowe karo bojone kok gragas-gragaske. Iki wedi karo aku kocape. Nyuwun pangapunten, Mas. Nyuwun duduk. Sri Tanjung. Dawuh. Wah! Napa Mas? Keris ngantem keris. Loh, lapanipun menapa kok dipundu menika? Ora diduwi karepe tak nggih ngene lho, tak nggih. Sri Tanjung. Wonten dawuh. Nyuwun ngapura ning ngarsaning Gusti Kang Murben dumadi njur enggal ngaku. Keris wis owal saka warangkane. Kula mboten badhe ngaku napa-napa Kang Mas. Awit kula saestu mboten selingkuh. Sri Tanjung, Injih. iki keris sapa, Menika keris menika. Iya. Adek keris bujel, Mas. Wis ora patek kanggo. Ora sang ganda iki cocoke keris. Oh, menika mangertos. Piandel dalem Patih Sida Peksa Kiai Lembu Sekilan. Injih leres Kang. Ngerti katiasane Lembu Sekilan? Mboten mangertos. Sida Peksa dibedhil wong 2000 paribasane ketoke kena ning kurang sekilan. Ditumbak wong 200 paribasane ketoke kena ning kurang sekilan. Selanjut Injih. pirang taun aku omah-omah karo kowe. Sampun sedasa taun. Kenapa ora enggal duwe momongan? Amargi kirang sekilan Kang Mas. Sri Tanjung, Wonten dawuh. sak durunge kowe ndak percayani yen kowe Panjenengan duwe. tega saestu dumateng kawula. Aku bakar mateni kowe. Duwe weling Saestu? Heeh. Kula menika setya dhateng panjenengan lho Kang Mas. Ya. Ini ketoprak iso rada kisro. Saya kisro. Hei, Sanjung. Aja gegojekan. Sadurunge ndak percaya niku aja melok omong. Kowe ndel-weling ngopo wong ayu? Wah nika setia banget kalih Mbah Anom. Injih Kang Mas kula nggadahi bebono. Piye panyuwunan apa, Apa? Kae jarene arep melu Mbah Anom wae jarene. Injih Kang Mas kawula nggadahi bebono. Bilih panjenengan saestu badhe merjayani dhateng kawula. Nggih. Mangke menawi kawula sampun pejah rah kula Angganda Wangi, menika ateges kula mboten lepat tumrap panjenengan Kang Mas. Yen Angganda Wangi kowe ora luput. Injih, menawi rah kula Angganda Banger, menika kula lepat. Loh, Sri Tanjung. Ya ngerti kaget ya. Masa kaya dedaya ganggu ketoprak main. Didodok ya kaget. Yen gede Angganda Wangi kowe tegese ora luput, yen Angganda Banger tegese kowe luput. Sri Tanjung, tuduk. Nyuwun ngapura ing ngarsaning Gusti Kang Murben jagat. Al-Fatihah. Apa? Apa gak omong aku ya ora dagelan kok. Sri Tanjung nyuwun ngapura ing ngarsaning Gusti Kang Murben jagat. Injih Kang Mas. Hei, rakyatku kabeh. Mula den seksenana. Yen ana ing bengi iki ora ana wong lanang kang tegel mateni marang bojone dhewe tan liyaning ingsun Patih Sida Peksa. Si Tanjung mati dene. Urung. Iki lek wis
bles ngono iki. Urung bles aja Dadi nek wis Sri Tanjung ngono kok. Sri Tanjung bles howok. Sri Tanjung nyuwun ngapura ning ngarsaning Gusti Kang Murbeng jagat. He, rakyatku kabeh Sukodana. Mula den seksenana yen bengi iki ora ana wong lanang kang tegel mateni marang bojone dhewe tanliyane ingsun patih Sidawaksa. Mati dening aku Sri Tanjung. Sadurunge kowe tak pateni kowe duweni weling. Yen getemu Angganda wangi tegese kowe laruput, yen Angganda banger tegese kowe luput. Tak tontone dhisik. Weh, anu reng ngono kaya ning TV-TV ngene. Lek disabut mak kurang. Nah, baleni. Tak tontone dhisik. Lho. Kecut. Si Tanjung kowe ora luput, aku sing luput wong ayu. Wis 2 minggu ra ngene iki. Muncul. Ketoprak wis bar. Mas Gareng, aku malah turu iki. Lah iya. Mas Gareng. Ketoprak ndelok siji kok turu. Mas Gareng, tangi, ketoprak wis bar. Bar takone. Mulai mbok ketoprak elek. Kowe mau kecore ngopo kok malah ngomong ketoprak elek? Maine loro paten-patenan. Wah, wis tutup ae klirik. Ramai. Oh, nggo contoh apik kok paten-patenan ceritane. Ya, iki mau merga bektine marang kang laki ora selingkuh sing sak benere. Iki babat Banyuwangi ya. Babat Banyuwangi. Monggo. Sampun Mbah Hadi, sampun lunas. Mara sepuh saking Pak Miswanto sampun Nggih. ngersakaken prahmen sampun pun aturaken. Nggih, niki mau yen mboten ketoprakan tase do dikeki njaba kabeh. Sing transit Jenengan wau kon ngancing pintune pun dikancing dereng. Pintune pintune pirang-pirang kok ana ancing. Ha iya. Nggih Pak Adi niki mugi renaning penggalih. Amin. Sri Tanjung sampun pun aturaken. Nggih nadyan cumpen pemainipun nggih. Apa? Sing baku mlaku ya to. Pemaine akeh ya ora ana sing nonton malah rugi. Inggih, kalajengkel lagu menika nggih. Ngaten, monggo. Nyuwun lagu Aja Nglokro. Kagem punden kula Bapak HS Pringadi BA Kepala SMK PGRI 2 Ponorogo kalian sedaya guru saha para karyawan SMK PGRI 2. Dari saya Dr. Andes Ahmad Basori alias Ki Puspa Taruna mantan Demang Unut. Oh nggih. Monggo. Aja nglokrono lah. Nggih. Sontoloyo ta. Nggih. Sontoloyo. Lirak cak aja nglokro kaya Sontoloyo. Terus iki lagune jenenge Aja Nglokro. Aja nglokro kaya Sontoloyo, yen ngono kowe kaya kebo. Iki sing asta sinten Pak? Wonten tunggalipun menika. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Petruk benjang napa Pak Petruk saged mitruk enten nggen kula. Weh, Rumiyin sampun nate mitruk nggen kula. Nggih ta? Wonten ing STM PGRI Ponorogo. Wah nggih. Oh pun dangu niku pun. Lah nggih. Nggih pun dangu iki. Malah ditantang kapan iso wayangane kono. Lah nggih. teng STM Ponorogo wiwit kowe urung lair. Oh kok iso? Ki engko rono meneh main kowe wis ora ono. Ora tau melu kowe ning STM kono ora tau melu kowe. Lah iya. Inggih. Umurmu ki pira? Menika saking Ki Demang STM PGRI. Lho, Pak Demang lho. Nggih, dados tunggal margi caping gunung kula sampun dipun aturaken. Nggih. Dados tunggal kalian lagu Aja Nglokro kula. Aja Nglokro. Nggih. Monggo ingkang nyekar kur Mas Dikin sepados saged gayeng nggih. 8 muni bareng. Nggih. 8. Lah nggih, monggo Cok, pun aturaken. Nah.
aja nglokro kaya sentolo yen ngono kowe kepacut kudu aja nglokro kaya sentolo yen ngono kowe kepacut kudu Sontoloyo niku pripun nggih? Enten sing mastani yen sing ngamong bebek niku napa mboten sontoloyo? Sing ngon bebek. Sing ngamon bebek ki jenenge apa, Lek? Hah? Sing ngamon bebek ki. Aku gak ngerti lek, tapi kanca tanggaku kae kok sing anu diceluki Sentoloyo. Ha iya. Mripate kero tanggaku. Kuwi trondolo. Tak caturake. Kula kemutan Mas Gareng. Menapa, Rama? Keng rakanipun Mas Miswantara ngersakaken Nyidam Sari. Wah, cocok. Nggih. Asmane nganti lalian. Nggih. Keng rakanipun tuan rumah kula wau manggi kula ngersakaken Nyidam Sari. Menika rak crita kalih kula. Nggih, Rama. Ngaten critane, Pak Petruk, adik kula niku ajeng duwe gawe supitan. Nah, taren kalih kula nganggo apa, Pak Puh? Wayangan. Nek wayangan yo abayana mae no pisan. Nggih. Nek wayangan yo sisan liyane no. Nah, terus niki dileksanani. Nggih. Tegese pun sah. Dados napa rigene kang rakane Mas Miwatu pun turuti. Dalu niki pun kelampahan gelar kelir sing metro awake dhewe niki. Kira wonten kersanipun Nyidam Sari nggih kedah dipun turut. Nggih, Nyidam Sari dipun bawani. Amin. Nggih. Ingkang bawa wiraswara salah setunggal. Kula dereng bawa, siji-siji rung bawa. Nggih. Heeh iki. Monggo Ki Dalang Sarmadi asli saking Trenggalek. Sakmenika hijrah wonten kutha Surakarta. Dalang isih Joko durung omah-omah. Ki Dalang Sarmadi ingkang bawa. Mbok ndang kawin to Mas Sarmadi, ndang nikah. Selak ngenteni apa engko selak mledos ning gununge. Eman-eman dinggurke. Heeh. Monggo Dimas keparenga dipun bawani. Nyidam Sari menika yasanipun Swaragi Kang Mas Anjar Ani saking Surakarta. Iya. Monggo. Nyidam Sari kekidung memanis kaya kombang kang hamulat sekar kepengen ngisep dune
Saraswati sajake dereng gadah pacar sajake. Pancen tasih lugas kok menika. Dereng gadah pacar wah maneman le. Oh, anu kok digurke. Nek yo sik lumayan kowe legan digurke ra masalah iki wis dhe bojo digurke suwe iki. Ya ki Bacok ndasmu wis. wis to wingi wis ping 3 kok tambah meneh. Nek kula kepareng merayogake Mas Gareng. Bapak Gandeng Dik Sarmadi urung krama to. Supaya kayane nglumpuk lan ora pisah selawase ya sing putri pesinden. Iki ana pesinden sing isih kenya ya ana iki. ingkang pundi? Made in Kediri. Napa Ponorogo monggo. Kuwi yen boten paerah boten kok, Pak. Mbak Paris kagungan garwa kok. Wis dhe bojo le, ya wis nganggur meneh wae. Mati. Monggo Di. Brangangang swara harum yaya manten lagyo karon wonten Sela Dik Sarmadi kagungan paguyuban dalang muda se-Surakarta naminipun paguyuban Amarta. Amarta adalah Amardi mardawaning carita. Nggih. Amarta, Amardi mardawaning carita. Disikat Amarta. Niku nggene Dik Sarmadi niku. Nggih. Kabeh dalang. Kreatif nika. Nggih. Nggih, menghimpun. Saben sebulan sepisan utawi anu siaran wonten ing RRI Surakarta saben dinten malam Setu. Niku dalang muda. Sok dhewe dagelan nganake kumpulan. Ora, nggih aku ya nuwun sewu nika Mas Gareng nggih enten paguyubanipun. Mas Gareng, Nggih, nggih. Menapa? Menika wonten ing GCI menika. Apa? GCI ini napa? Nggih, Gareng Copet Indonesia. Pernah. Insyaallah. Aja to. Insyaallah ora kelakon aku tadi. Monggo lajeng Di. denira mamet prana marang kusuk moyo sadalutan bisa nendra nanu renggang kula kinepyor pulut sayekti nyidam sarining tresna Monggo Bu Mami pun aturaken nyidam sarinipun. Mangga Bu. Bu Mami sleng. Monggo. Ayo Reng.
Sembah nuwun dhateng Mbak Mami sampun paring aturaken langgam nyidam sari. Le sinden temanja ya Kang Gareng. Nggih, wah. Ing atase seru ora berbegi lirih ning cetha kuwi Mbak Mami. Tur dinikmati mirasa. Dihayati Wah, dadi sing nyuwara ora mung tutut ning rasane sing nyuwara. Mami Prakoso kuwi pancen. Loh. Kok malah Mami Prakoso lanang? Sinten niku Mbak Mami? Sleng. Sreng. Nggih. Ya. Mbak Mami lenggahipun pundi Mbak? Pidalen wonten pundi Mbak Mami? Kula asli Pacitan. Oh, Pacitan. Nggih. Lho kok bareng nyuwara kok atos men ngono, Pak? Kula lek nyuara alit mboten saged. Lho, gedhe mriki. Wah, lah kok suarane buta pinggiran. Asline nggih sak menten iki. Hah? Elak tenan. Ya dikepenak kene. Gak ndelomok. Ora umum. Nggih. Modulasine modulasi togok Pak semonten. Niki pareng nyanyi kagem Mas ingkang nembe dipun ulang tahun pareng mboten. Oh, bareng badhe nyanyi menapa? Selamat ulang tahun ngaten pareng nggih. Oh, bareng nggih. Ning tanpa gamelan to? Napa? Mawi gongso napa mboten? Mboten saged. Oh, anu. Garingan nggih. Garingan. Oh, garingan, mangga. Malah Iya. keset. Nggih. Lho, apa iki? Weh, lah iki ya keranjingan iki, Dik. Ya kok nyolong pethek iki. Jenengan lak remen ta sing garingan-garingan ngoten iki. Alah, klepon mungkur kok, Mbak pun. Apa Klepon petruk tuwek wis ora ngarep apa-apa kari mujur ngalor dadak. apa jenek tunggale ngono? Wong edan. Enek sing kesep. Wis rasa rebuk wong kuwi wis ora iso apa-apa kok. Mangga garingan mawon Mbak Mami, mangga. Ayo, iki khusus kagem sing disupitke. Nggih. Nggih, ugi kula matur sembah nuwun kagem Mbah Haji. Mbak. Kaseni Kasenu. Nggih, ingkang pidalem wonten ngajeng mriku masih ingkang kagungan kersa ngoten. Oh, nek ngajeng pas niki mau sepuhipun. Napa nggih? Nggih, marang sepuhipun Pak Nggih. Hadi Pranoto. Nggih, Mbah Haji ngoten mawon. Nggih. Malah sepuhe. Nggih, Nggih, monggo. Mbah Haji Kasenu. Nggih, monggo ndang nyanyi. Gedene rai. Ayo. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita akan doakan. Selamat sejahtera, sehat santosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Aduh. Jan, ngono. Lambene londot. Iki apik nek jagongan karo daras ini iki apik. Ayo. Nak Mbak Dai sini latih ledok pandan. Nak Mbak Dai sini. Apa nduk? Malah dadi mbae. Iki senden loro prewangane mlebu kabeh. Aja wong tuwek ya padha bocahe no iki kocah kelumpukan bocah-bocah kabeh. Iki dong apa? Iki contoh undangan. Dong apa? Ngani. Weh, Jawa. Dalem. Mantap undangan ulang tahun. Heeh. Ratimu cilik-cilik ora? Tak budak kowe. Aku udah oleh lagi ya. Preman. Udah oleh tapi. Bendungan. Udah oleh tapi. Jamange oleh tapi bendungan. Betul. Kok tepek-tepek. Apa kok? Wong wedok kok do omong tepek-tepek. Apa ki, Mang? Tape. Hadiah tepe. Lah iya. Tepe lu. Oh, ya keset. Masa tepe keset. Nak tepe udah tetet. Iki ora malam Jumat padha kumat kabeh ta iki. Swara ora ana base blas tribel tok. Semlengking. Ya ketak-ketak arep anu nyeneng karo sing supit nggih. Terima Nggih. kasih. Nggih. Ulang tahunnya apik banget. Iki lek ku mau ngibaratke cek cah cilik, cak cilik. Awake dhewe besok iki yo ngalami masa tua.
Nah, wit ngadeg kok kene iki etok-etoke kowe besok umurmu wis kira-kira 70-80 taun. Kepethuk wiwit. Heeh. Wiwit. Aku ya wis tuwa. Iya. Wiwit. Gareng. Walah, lagi kepethuk. Kabare dikir piye? Bare dikek wis modal. Oh, alah syukur. Aku malah syukur. Ayo wis pas tandani ya kuwi. Wiwit. Wis tuwa arep ngopo? Wit. Gareng kae ning ngendi? Lah matamu PC apa ning ngarepku? Ya wis tuwa iki ngarep barang ora. Ane ya wong ketok to. Iki ibarate wis tuwa ning jek urip kok kuwi ngandhake aku mati barang. Yo etok-etoke ngono lho, Mas. Heeh, Wiwit. Apa, Mas? Aku kok krungu kabar. Apa? Jare gareng kae ditabrak truk. Oh, kae gareng nggon dawet kae lho, Mas. Oh, Gambare gambar gareng. Nek Jawa. gareng isih urip. Piye? Hah? Apa sapa? Kowe sapa? Aku Dikin. Walah, Kit. Kabare kowe iki wis 40. Iya. Jebul isih urip to. Isih. Kasing mati ngendi? Tanggaku iki cek urip meger-meger apa ora ngerti matamu. Wis neraka kabeh. Wis tuwa ra dalan padang do pisu-pisuan. Kabare kae Mas Anom Surata kae. Aja gagah no aku. Ayo kowe wani ya. Nek wong idak-idak kowe gelem aku. Kae wis umure 110. Lah kowe. Hah? Kowe. Ora iki ibarat tuwa wis tuwa ngono lho. Aku ora wani, Kit. Gareng. Pinter. Pengen kancane kelangan pangan bocah. Ya tok aku ya tok. Wah. Oh, kae Anom Surata wis entek untune. Ada. Kadang Yo, anu baca itu dikit nak ije tau wiwit aja ya. asik. Tuwa ya apik tak tuwa ya. Tasih layak pakai. Ya ampun iki. Ije layak Pak. Bojoku layak pakai. Ya kaya ngono iki masih 70 tahun ya tetep layak pakai to, Ki. Saking kowe salahmu dhewe mbok ngurke. Ya, selingi sinom cengkok grandel. Wah, nggih. Sapa sing nyepara? Nyuwun dateng ing sang lembah. Ayo, Mbak Pairah. Dipun Mbak Pairah. Aku arep anu ngadep mic, Mbak. Aku kelingan takon. Mbak Pairah. Nek cara daerahmu kodhok ngureke jenenge apa? Nggih, panjenengan taken kula sauri nggih. Heeh. Napa mau? Kowe kok malah takon wong liya. Lah nggih kodhok ngurek to? Heeh. Walah, kawet riyen niku jenenge nggih kentu niku. Aja kakek lho, Gong. Lah ya aku gumun. Piye, Reng? Apa cek? Kodhok ngorek kok jenenge kentu ya. Aku njaluk. Kuwi cara gonde anu Pairah lho kuwi aku ora anu lho. Aku wingi wis entek kentu telu. Kae dudu kentu kae. Apa? Lento. Lento bedone. Lento tak temen. Diwadahi mangkok kowe iki Kodhok ngorek. Kodhok ngorek. Oh, kodhok ngorek to. Iki Ora jenenge- waton kodhok. Dadi nek kesuk dadi manten kan Mas Gareng badhe pola krompi kantuk jeng wiwit monggo badhe panggih kairing gending kentu. Walah Gusti nyuwun ngapura. Oh, Ya, dadi gini. kodhok ngorek cara magetanipun Cara lembah. lembah niku kentu. Heeh. Mulane kadang-kadang karep omahku kae kan enek kolam cilik ngono kae. Aku ora mudeng wiwit kae awan-awan ning ndi lho nggo kresek. Nggo kresek terus kodhoke dikek ning nggon anu kuwi, nggon blumbang kuwi, bengi muni kangkung. Artinya ayo lagune napa?
Ora gelem wani neruske lho kok. Nggih. Ki bahaya lho ki aja nganti kegawa ning Semarang lho. Lho kenapa? Lah kowe bocah-bocah nggonku do nyanyi kodhok ngorek kenthak-kenthuk. Bahaya lho ki ora tak gawa ning Semarang. Aja ngono yang Jawa Tengah kaget no. Oke. Iku khusus ning Lembah Wetok khusus iki. Nek Ponorogo tak kira ya ora kaya. Ponorogo ya mung kodhok. Mboten masalah. JJ desa kuwi jenenge wis beda-beda. Kuwi roti ning roti jladra roti kuwi jerone enek kincone, ana apa jenenge kacang ijo niki kae digoreng. Sak kepelan ngene lek cara nggonam apa jenenge? Urung tau weruh ki. Oh, urung tau weruh ning Jawa Timur terkenal. Apa? Kontol kambing. Ah, Kuwi jadah sak kepel isine kinco. Heeh, digoreng. Ora arep badhok kin. Wong panganan kok gilani jenenge. Ning jaman kuno nggih kathah kok. Nggih Solo gone Bol Solo. jaran Piturwuda niku nggih enten dhisik. Prawan cincing niku nggih enten. Sing Lah gendhinge pun anu napa jenenge werna-werna. sing bintul barang niku Pak nggih. Nggih. Bintul terus gupak barang. Wis. Garing malah jerit. Monggo, Mbak. Sinom cengkok grandel. Neno. Ayo. Memanismu yen jiwat Neno. nano Oh, kok tak balang. Oke, kretune jenengan kan bawana biasane lak niku kentru. Mas Gareng Piye tuh? niku mboten saru tunggile teng ngene Pak Anom lek omong seneng demen ngaten. Makane aku ki mula wani ngono kuwi mergo wani omong ki mergo ora saru wong kodhok ngorek ngono lho. Lah Nggih, nek cara nggih kula demen niku seneng banget. Lah nggih lek nggih kula omong demen niku nggih saru. Oh. Ngaten. Oh saru to? Sami kalih niku. Iya, Reng. Yo demen yo. Nek cara Solo dikei an malah saru. Ini nek demen mboten. Oh, ngaten. Wah, aku demen kabudayaanmu lho, aku demen kabisanmu, aku demen banget. Seneng. Seneng. Tenggen kula demen niku malah saru. Nggih, mula rasa gorono. Lah nggih. Ane ya ditambahi K malah leloro. Apa? Lah nggih Kademen. menawi kentu ya rasa digawa nang Semarang ritek. Nggih. Ora usah ning kene ya iso. Niku Wah, mau kok pijan. kodhok ngorek sing muni niku lho. Tak konek Semarang yo malah konangan bojoku. Monggo. Neno. Agawe ru citeng gawe Mas Gareng pirsa Bu Barak lagi sakniki-niki. Nggih. Jaman semonten mboten semonten niku awaknu lemu. Lemong kuwi. Nganti kula parape wah jan paerah kaya gajah. Lah sakniki kok kados ngoten nggih Pak nggih. Lah anu diet to. Ajake nggih derek perkumpulan perkemi ajake niku kan. Napa perkemi? Nggih. Perkemi napa? Persatuan Kencing Manis Indonesia. Alhamdulillah mboten Mas Gareng. Mboten kesehat. Ketuane aku. Wah. Monggo laju. Apa kang si natya Mas Gareng Mas Gareng Mas Gareng niku lho sing mati niku lho. Sik ora lucon iki nyandak mik kleru aku ah. Ya katarak nek ngene. Mboten nyedak Pak. Neno. Umpama mundutan
Barat. Wong numpak lumampah tanpa walah sing madyane ning madyane jala Dawah dendang Semarangan langsung selendang biru. Oke. Temah gonjeng. Ayo, Reng. Melu Pak Anom iki kaya melu jagal ya. Piye? Melu Pak Anom kaya melu jagal. Lho kok melu jagal kepiye? Ki udut kowe urung ngambus lho ki wis ngadeg ki. Lho ora kabeh itu kan ada sutradaranya. Ya kuwi Jare aku dari kapten. Lu kaptene Mas. Kowe lungguh. Lungguh. Niki kok dawah Dendang Semarang. Nggih. Ini lho penonton kabeh dadi seksine. Ingkang joget kula napa Gareng? Modaro kowe. Dadi niki sing joget kula dikit pun boten dikagekke. Nggih. Minggato. Lho iya to? Wong wis aja. wong wis lunas kok. Oh wis ta? Wis. Oh ya aja ning kono wae. Wah sik Petruk sak pelawake mulih karo wassalam sesuk. Wis disahi kabeh kok. Paling remen lho nyambut gawe ngeten iki, Pak. Nggih. Pun agar pun lunas ini remen. Waduh. Nggih tangisan batiniah niki. Kok nangis? Lah pun tek, Pak. Kula suwun monggo Bu Fahmi. Ya Dendang Semarangan. Dari mana datangnya lintang? Dari sana Timun sigarane terus bangun negarane. datangnya cinta sayang, sayang disayang. Dari mana Kantos Bu Setiawati Kediri, mangga. yang paling tinggi Nyetang paling ulon yang paling mati sayang sayang paling mati diri sendiri. oh ing lo koro selendang biru.
Ibu Rusiati. Mangga Bu. Ngena. Ya. Telas tembang suwuk geropak, monggo. Terima kasih matur nuwun. Sampun katur menika komplit wiwit saking Sinom Cengkok Grandel Semarangan terus Lindang Biru. Pun warata tanpa selon iki. Nggih. Gentos ten Parahyangan. Leres. Kang rakanipun Mas Miswanto ingkang ngersakaken Nyidam Sari ugi ngersakaken Jaipongan. Cocok. Sing Jaipong Kang Gareng. Oke. Ingkang nyekar bawa kula suwun Mbak Wiwit Widayanti. Ingkang nyekar Mbak Wiwit ingkang dipun sekar cak dikit. Ayo. Ki wis beda neh Pak Trape iki. Pancen nyekar niku enten sing nyekar ten sarean. Ziarah. Ning enten nyekar niku nembang. Oh. Ya. Karepe Wiwit sing Nembang. nembang, Nyekar. nyekar. Terus aku Disekar. arep mate-matekke aku kowe. Ora le arep matekke kowe piye? Mas Gareng. Menapa kepareng dipun rencangi anu ingkang joget Yayi Putri? Nggih leres Rama. Lokal. Lokalan. Nggih. Sikang pundi Rama? Mbak Lucy. Mbak Lucy, oh iya, cocok. Lho, Mbak Mami nggih. Wis pundi para pirsawan setuju? Setuju? Nah, Kalih Mbak Mami. Ayo Kalih Mbak Luciana Mami. Pedat. malah kalih nggih. Oke. Kalih Mbak Mami. Wah, Cocok. Nah, Cocok. monggo. Iki Ponorogo kabeh iki, Mas. sing joget Mbak Lucy, Mbak Mami sing ngumadu dikin kula sing bayari, Pak. Waduh. Walah bendahara mangsane. Monggo Jeng Wiwit pun aturaken bawanipun. Menika ngaten. Pripun? Mas Petro, Nggih. gandeng bawa cara pahrahyangan menika, sederek-sederek menika mboten ngertos artosipun. Nggih. Mas Gareng kedah dados penerjemah. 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 Kowe menerjemahkan Piye, Reng? Siap? siap? Rumangsaku kok anggere omong tok to kowe. Lho, lek percuma ngomong ora ana sing ngerti artine. Oh, ya. Oke lah kalau begitu. Wah, ya. Hilir angin panggehi Entut. Terjemahke kok mau merontut iki lho. Jare kon nerjemahke. Hiliwir angin panggih. Hiliwir ki semilir. Heeh. Semilir ki angin semilir sing saka penggilingan iki weteng. Angin sing metu ka weteng ki apa? Entut. Tut. Ahli sastra kok. Terus nebak kuri Nyegah goreng. oh, nebak guring. Nyegah goreng. Oh, guys, kok goreng. Goreng. Ya, ya, ya. nuger bimbang Nugeli Bramban. Kok ditugeli? Nggo lalap sego goreng. Oh. Ya. ngahula
ngahulak ngababrang tinang. Gulung awake dibanting-bantingke. Oh. Aduh. Lara. Oh, aduh iki Lara. oh, mergo nemen. kok nemen Lah ping pindho kok. Aduh. Tidak kecicing. Jarik dicincing. kok ngantek dicincing. Lah iki mau lara, wetenge lara. Oh, nyincing arepe nang Ayo biasa toh. Dahek kecicing. Saya dhuwur. Loh, kok saya dhuwur? Dicincing terus cincingi terus rak saya dhuwur ta iki. Oh, iya. Ngacacang. Apa? Ngacacang. Ngececek. Ngacacang. Ngacacang mulai Jawa Barat tak menawi Jawa Tengah ngececeng. Mergo jarike dicincing lak wetenge lara ngececeng to. Kerang. Oh, kerang. Neang. No angga. Golek galengan. Loh, golek galang ki apa? Wetenge lara lho, wetenge lara. Lho, hubungane ngopo karo galengan? Lah yo bucal to, Dik. Bucal. Saben wektu Bareng ngerti. Oh, tiba Ditempiling. kok ngantek ditempiling? Lah mboke selak wetenge ora kuat ya anake ning jero ora metu-metu. Heeh, terus Bareng metu weruh anake tempiling. Ora kuat le. Ngono karepe. Wis to meneng wae penonton percaya kowe geger lho. Marake ngunang-unang yen ngawur. apa? Sewengi bojomu ngececek pindho ki. saben wektu tiba Yo. joget Mas Gareng. Sing kejiban joget iki. Wido. Monggo Mbak Putri Lucy. kalih kakung setunggal Kang Garing. Mbak Monggo Mami. ya. Nah, sing nembang Mbak Wiwit. Terus Widowati utan. Kok iso? Wido ki wedok, wati ki sugih, utang ki ya utang. Monggo, monggo. Utang, ayo mriki-mriki, nyuwun sewu mriki. Sing rumangsa elek lungguh. Sake. Panjang umurnya. ya. Nggih. Bajing loncat kaspen, aduh abdi lepat melonsat dari jalan. Bajing loncat, bajing
Lagi iki derek Pak Anom entuk rezeki ya lagi iki. Lah kowe mau jare ngusuhi ora sing diomongane Yupai Rahmang apa? Apa? Apa mau kodhok mang apa? Iki ora ono hubungane karo kodhok iki. Makane lek romo wedok iki aja angah-angah. Ora ngerti aja omah kok, Lus. Rupamu kok malah kaya munyuk. Wis ora masalah rupa elek, rusak ora masalah. Aku itu. Itu tenan. Matur suwun Bapak. Niki nyun pangapunten nggih, sindene yak-yakan. Nyale. Sik, teriku sik niki, enten tutuke niki. Wah, iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Katur dhumateng Mas Petro, wilujeng rawuh wonten ing bumi Riyak Ponorogo. Semoga pagelaran ing dalan menika tansah sukses lan lancar. Amin. Niki kula nyuwun lagu Kembang Rawe ya iki. Saking Mas Junaidi penjahit lan percetakan Deki Prince. Kula aturaken matur sembah nuwun sami-sami. Kembang Rawe niku weton Banyuwangi. Ah iki lho permintaan juga saking Mbah Hadi ngersake Kembang Rawe ingkang joget Mas Gareng. Matur nuwun. Wis. Tulisane ora ono. Ora wis ilang tulisan. Banyuwangi kowe kepengin entuk ora? Hah? Kae sisane si Yuyu Kangkang lho. Pengedan. Aduh. Monggo, Kembang Rawe. Pak Erni, ayo. Kembang Rawe. Ah, sing beksa ya isih kuwi utuh kuwi. Ah, cek Gareng Mbak Mami karo Mbak Lucy jan pasangan ideal. Ah, jan bagus sekali. Bagus sekali loh pasanganmu. Nah, kira meneng tak bacok lho. Loh, iki itu kan aku Boro kowe iki berduka cita dengan keadaanku yang sekarang. Kenapa memangnya? So malah bergembira. Tapi kan kau kan mendapatkan 2 orang. Ya, tapi alah denya kok. Wah, alah denya. Monggo, teater iki para kanca. Ayo. Iya, Mbak Mami, Mbak Lucy, Kang Gareng, ayo. Yuk. Thank you.
melok-melok, aja jedak. Kowe iki munafik kowe iki. Ngomong kowe ora dijan tak ceklok mamrongkol. Ayo. Ora edan piye? Ngomong kok dira-dira ngono. Ya mrongkol. Iki dudu. Nggon aku tetep tiarap. Bocah ra cetha. Saiki cak dikit gitu sing nyambut gawe. Iki gagrak Banyuwangen. Yasane Aja lunga sik. Terus e Remukan. Yasane Cak Supali. Oh nggih. Sambel kemangi. Nah, monggo Mbak Pahmi. Piye? Keadaanmu piye? Bangsaku apa ki lakone gareng juwing ya. Lah ngopo? Dadanan rusak awakku tatu kabeh. Oh, kukune dawa-dawa, payete iki lho ngantemi kene priyabeh. Tapi kesane kowe gila karo wong loro mau. Lah kok piye to? Ketoke ngono to. Haram kowe munafik. Apa? Rongkol ora mungkin. Heeh. Oh ngedan. Wis jan ora kaya bengi iki karo nyambut gawene. Kula dirayah wedokan loro e, Pak. Ngono kok ya ora ono. Oh, yen ngene iki yo ganteng. Sik to, aku kanca-kanca ya kowe kene kok ganteng ya. Adelo wingi kae ono siji dirucah lho. Ora apa. Ora ono sing ngewangi aku. Lah kowe mau ketokmu kowe sengit karo Mami, Mami mbok klumpahne kaya ngono. Lah kok mbok tindi? Mapan, Mas. Dadi lek mapan, ayo tak tajakke lho. Ayo, sambel kemangi, Mbak Pahmi. Ayo.